Emang? Duit bengkok rantai gitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah Pak Eko. Nipun Mas. Nipun Bapak Subiantoro Pak Latif menika Mbak Lucy insyaallah boten asal kondur. Lah pripun Mas? Menika badhe dipun kagem biro operasi utawa biro reklame. Oh, lah kok ngerti sampean? Reklame melon. Lah kok sing disuwun Mbak Lucy kok boten lainnya? Karena Mbak Lucy spesialis melon. Oh. Sami. Nah, melon panjenengan kesanipun awet kedadipun oles-olesi kalian salep. Sami. Pak Latif nggih pesen teng kula. Banuan, Mbak. Kan beliaunya bekerja di pertanian. Pertanian. Gitu. Ya. Jadi spesial Mas Klitik ben pulang, Mas Wudu tidak boleh pulang. Loh, matur banuan, Pak, Pak Latif. Nggih. Besok pagi mau diajak bercocok tanam cangkemmu sebagai pacul. Ora apa-apa, macul melon. Rasudi. Aku rasudi dadi melon rasudi kok mangan. Sik. Nek kok ngomong rasudi terus karo nyawang temu. Rasudi. Lah aku malah gila ae. Wis mbok ora jorok lho. Lho aku yo, lho aku yo mek mlaktik ne. Saiki nyawang tok wae dilaporke kenek. Apa meneh kok nyinggol. Nah, kuwi lho Mas. Sampeyan ki kudu dilaporne lho kenek nyawang tok kuwi lho, orangnya tersinggung. Sampeyan dilaporke kenek. Langsung ae berarti. Langsung pemaksaan juga kena. Aja meneh kok wong liya, lek RUU iso realisasi ya. Disahkan. Iya toh RUU disahkan. Aja meneh kok bojomu dhewe lho kok perkosa 12 taun. Lha lho, ruwet nang kupingmu. Kamangka bojomu mbok perkosae wegah. Ngale. Nyapa? Sopo sapa? Lho, nyapa? Bojoku ora tak perkosae wis pasrah. Wah, kok iya. Bojoku cinta lho ora, Bro. Ya ampun tenan toh. Aku mulai tanggapan ngene ya. Isuk no ya. Bojoku wis pasrah ngepleh-ngepleh kan. Lambe. Aku kok geding to nggih basa ngono kuwi. Mbok yo sing apik nggih to Mbak Lucy. Wis selingkuh ning kamar. Ya ning ora kok nggih kata-kata ngepleh-ngepleh ngono kuwi. Kuwi basane wong sing apa enake ngepleh-ngepleh ra gawe apa-apa ke ngepleh-ngepleh. Kowe kok ngomong ra nek nggih apa-apa ki masamu weruh kowe. Es Mbak Lucy adis ora sanggup pengen wong loro Mbak Lucy. Iki ning daleme ibu dosen. Mbak Lucy niki dinas kebudayaan lho. Budayane Mbak Lucy iki nuwun sewu. Sesuai dengan jurusannya Pak Latif. Wong Mbak Lucy ini juga punya sampingan. Apa? Nggih. Sampingane napa? Lho, pripun to Pak jenengan? Wingi niku nyentek pelem sengir. Kalih pelem kecut disetek nggih. Kawin silang nggih. Kawin silang. Malah beda motor. Pikantuk penghargaan saking Provinsi Jawa Timur. Pelem sengir kalih pelem kecut disetek. Dadine pelem apa? Penemana lagi gawedi. Lho iki lho. Kaya aku. Lho, mulut pintere Mbak Lucy gitu. Lah karo bojoku ya ora ana apa-apane lho iki. Lho, apa? Bojoku iki ya gombes, wortel, seledri steak. Wah, dadi apa kuwi? Global. Sop. Kuwi masakan. Nek ame jun sewu, muni sope sop. Arep mingkeme kangelan lan mlentung. Lah iki lho bedane sampean kalih kula ngeten iki, Mbak. Piye piye piye. Nek panjenengan nyambut gawe ngopeni raga, Pak Eko ngopeni raga.
enek klerune sithik nggon pasur yang jenengan lak mesti dandani to. Iya to pasti. Tur yo ora sombong. Lah niki lho. Ketok nek nyambut gawe tanpa leren. Mbok yo didandani. Lah iya lho, untuk kae dikawat. Bener. Dengi tak kawat malah jepat. Lah ngopo? Kawatku 16-an. Terus, lah kok malah nyelepor. Omongan apa yuk? Medicure mini. Nah, ya perawatan toh. Kamu kan uangnya banyak, dagelan terkenal duitnya oke. Ke salon dong. Sekarang banyak salon perawatan. Salon suntik putih. Suntik putih dingin. Operasi suntik, plastik. Suntik putih dingin. Malah sing putih mek ndasku tok. Bang tak putih malah kayak katen bat. Dokter mati matane kok bleru. Aku putungi dasku putih. Saiki iki lho, delenge lho adimu lho putih, masa tunggal sak weteng kok bedom ya. Luluran apa piye mandi susu, mandi lumpur. Alah mandi susu aku wis mek citik. Tanya apa? Renak papane bojoku. Maksudnya iki perawatan iki di salon iki lho. Wis mandi susu aku. Mulai tak usuk-usuk. Aku Pak Eko ngeten iki lho. Pikirannya lek pikiran Victor ki yo ngono kuwi. Lah kok yo mung kuwi to. Ngomong karo kowe iki jenenge. Maksudnya susu itu menunjang gizi. Genepe 4 sehat 5 sempurna niku lak susu. Iya, tapi yo tak nggih perawatan tubuh ku lho ben putih. Ada bagusnya, mlo minum susu yang banyak ngono. Lah. Gak aku. Si kuwi. Siji rantai oke. Maksudnya ki biar ngene iki lho. Dadi kulit menjadi cerah lho. Dadi paling ora ki seger ning awakmu ngombe susu ki api. Gak aku. Piye? Susuin yang moto elek kok. Iya tau kowe. Kuwi malah ning bening kok. Malah kiki malah padang. Susuin yang moto elek. Itu vitamin. Alah sing ngomong sapa? Susu ki ning moto elek. Lah kok iso? Sing apik ki ning dodo. Lek meneh moto ning grandul. Iki kene Mas. Mbak Lusi ya kudu ditanjakkan no. Enek Lusi kok ditongne kok. Iya ya Mbak. Iki Lusi iki nggih gerak sembarang kena kok. Wah, guyon-guyon yang ya. Iya. Kuwi enak kok wis dite ya. Enak ya. Dadi bojomu penak ya ndak tau masuk angin. Oh, gak tau diambung ya bener kerok ya. Iya. Iki jane lengan pokoke pura es batu iki. Tur nendon sewu lho Mbak. Nggih. Jenengan ngendikan kok penak dadi bojone Mas Kluthuk niku salah gede. Lah nyapa? Lah nek panjenengan dados garwane dalang Pak Eko itu mriyayi kajen. Kok iso? Umpamane. Waduh Pak Eko. Pangapunten. Nggih Mas Dede. Kala wingi Bu Eko tindak wonten ning bali desa, wonten perlu menapa? Nggih. Lho enak. Pomo jenengan kalih kula, sampean tekoki njajal. Pomo iki budal ning mantena. Sendalu. Nggih. Mas Jokritik. Nggih, dawuh Pak Latif. Niki rawuh teng ngene dalem Pak Latif. Nggih. Kalih sinten niki, Pak? Kula kalih Bu Kritik. Karena sarimbit. Wonten Pak Kritik mesti kalih Bu Kritik. Iya, padha wae. Pomo dadi bojomu ora kajen sampean. Lha kok iso? Lho, Pak Kluthuk. Iya, Mas Jokritik. Wedhus, rawuh ngene Pak Latif kok kalih Blu Kutuk. Ora kajen iki. Kutuk kaya ning kloset kutuk. Lho, kuwi lho. Nek Pak Eko penak, Pak Eko kalih Bu Eko. Lah iya. Pak Latif kalih Bu Latif, Pak Klitik kalih Bu Klitik. Lah padha no. Lah sampeyan. Pak Kutuk karo Blu Kutuk. Ngomong iki kok. Ning ora apa-apa Mas Klitik. Dalem nggih. Aku iku misalkan punya suami, ya tidak ganteng-ganteng amat lah wis. Waduh, pakai bahasa Indonesia. Gitu loh. Pakai bahasa Indonesia. Mas yo kluk-kluk-kluk ini. Karena apa? Lek aku iki kan pesinden gak tau ning omah. Lek bojoku kegantengan, kebagusan kok tiwas ilang. Lah mending duwe bojo kok barengan ngene iki aweh. Tonggoe nek wong ayu-ayu ora gelem lirik, wong kirek ora gelem lho mbek dheke opone wong. Omongannya sengak ya. Wis aja tinggal pergi omongane anu. Awake kudu harus ini wanita yang jujur kok. Wanita yang jujur ya jujur kok rai koyo barongan ki. Yo lek barongan prank lu bahaya lho, Mbak. Isine mek codot tok. Kan selera masing-masing to. Mbak Lusi ditanjake saiki Mas yo. Ditanjake lek. Loh, Lusi ki sembarang sakit kok. Loh, ora mek guyon-guyon orang yang bengok-bengok, joget ya api. Joget pinter dong. Nyanyi ya jos. Nguduh pelam ya jos. Mbak Lusi ini ku segala tarian mulai dari Sabang sampai Merauke ini ku paham. Tembangnya anu gubuk asmoro. Saya itu. Nah gubuk asmoro itu alusan toh. Alusan. Alusan. Kok sejarahnya Mbak Lusi ngertos. Loh.
tari iki kok ngendi lu ngerti Mbak Lucy? Iya, ngono. Ngerti. Loh, ning niki gubuk asmorane gubuk asmoro versi Lucy lho, Mas. Loh, dudu. Loh, piye to kowe? Engko, iya. Capi. Kas-kasipun aku ngene iki kelingan mambengi, Pak. Piye? Napa? Begitu bintang tamune wedok, tak kerowok kok. Yo gak kuwi, Pak. Nek mambengi bayangan jengki yo. Iya. Sare. Ya jangan ngomong tak pancam. Aku lo kembar karo Bulate. Sama-sama langsing. Ya. Versi Lucy Brahman. Jadi band ketok iki lo tembangnya versi Lucy. Ngono. Oh, versimu piye ta? Lek nyanyi ki begagas e. Tadi nguyuh. Ora, makane kan ini pembawanya harus seperti itu gitu. Nyanyi kan versi J, jaranan. Oh, lambene dadak mecucu sik ngono ya. Iya, nyanyi ya beda kok suarane. Jajal. Yelipat, aku kelingan. Ya. Gubuk kail masih. Biar tak goleret. Ngono lho, Mas. Sik, Mas, iki germondi teko iki. Suarane kaya tawuruh gak pangkling kula kali panjenengan kok Mas. Yo, kaya sing dijak jenengan kali kula niku lho. Diomongi kok to. Ini kula Mas Didi, nyanyi jaran versi Lucy Brahman. Tapi yo rada mendek ngoten nggih. Nggih, kan iki padha karo numpak jaran to, ngene lho. Pamane jarane sampe jaran aku ya. Angkat kantoran kowe njang. Eja, ngono yo jujur eram lho sampean iki. Lali yo. Ruang ngono tak foto kok mburi. Lho gue kan ngene to. Mbok foto. Lah nek rakatan tak foto kok mblak yo indah. Ayo. Malah tak encepi. Ora usah mbok encepi wis mencep lho kuwi. Karo muni. Nyek, nyek kowe. Ayo. Yo. Sing kuwi lemah sing tuwenah yo. Mas aku menghina. Ora menghina lho. Lho saya lho Gus. Niki Mas Luduki ngawur, Mbak Lucy, sinden nom-nom iki kalah. Ya, iki begitu renang nyemplung, blur. Sok sini iki lho. Lah nek iki nyemplung pertama, ketoke sik bujang, nyemplung slulup peyur. Deloken, kula mesti krempus. Krempus. Ya roh iki lho, roh. Iki nyemplung dek iki blung, banyu anteng. Lah, iki lho, iki karena menjaga 5 menit ngeblos. Ayo. Ngeblos matamu. Lah piye tutupe cepet ta? Pelecehan urip pelecehan. Omongane saiki nyelenget iki. Apa kowe? Lah piye tutupe cepet ta? Ki nyelenget iki. Lah iki sing tutupe aku. Ya wis ngene tok. Tutup karo Pak Eko. Iya yo. Nggih. Kowe nyeleh tutupe tutupe. Lah aku pas renang bodone ngomburiku. Kalau pas wayahe aku gembros. Tak tutupi. Kelamut. Ayo jajal sik, jajal piron anu ne? Jogetane dikian Mas yo. Sak jogete sik titik jajal ya. Yo. Iya sik. Yelipat. Aku kelingan. Gubuk kae Mas. Piye tak goleren. Ya Mas. Ya Mas. Yo lo. Duit bengkok rantai ini bingung. Ayo jajal ya. Ini biar dia ini ya. Ini siapa dia ini prai nyanyi ini. Dia ingin nanti saulan nyanyi terus tembang ini. Yang lewat aku kelingan masih kupokai ya Mas, tak kileren ya iyo terus lagi muda kau panggung yusin ini lagi. Ayo dijaga. Terus. Tempone 3 sak meneh Mas. Yo 3 sing ketok punak. Wah, dados ngene iki. Yo diselingi. Yo. Heeh.
dokter Mas Kledung, saya merati. Aku kowe dadi karma margolerit nang kupakas marah. Ayo ya Mas, alamak gak masuk Mas Eko. Matur suwun nuwun. Lagu niki kula kinten.